Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Mustafa sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wajib menghadap wajib menghadap hadal kitab al-Iblis jadi Mustafa. Wajib menghadap Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan kaluhuran Allah Ar-Rahmani kang welas Ar-Rahimi tur kang pengasih. Alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah Ta'ala Rabbil alamin kang mengirani wong alam kabeh. Ar-Rahmani kang maha welas Ar-Rahimi tur kang maha asih. Rasipun seperti mawon iki kok kesuwen tekan walang dolim koyone kesuwen. Biasane walang dolim amin iki walang dolim bubar. Saterasipun bimbing surat Fatihah. Surat Fatihah menika wonten ingkang ngarani umpul kitab. Artine ibune kitab Al-Qur'an. Tegese isine wonten ing Al-Qur'an kabeh iku wis dikumpulake ana ing surat iki. Sedaya isine Al-Qur'an ingkang wonten 3 juz menika secara keseluruhan sampun wonten tenggene surat Al-Fatihah. Jadi alif lam mim juz setunggal kali sapanunggalane iku penjelasan penjabaran saking surat Al-Fatihah. Uga diarani as-sab'ul masani. As-sab'ul masani artine ayat kang pitu kang den bulan baleni. Diarani mengkono jalaran sakjerone salat surat Fatihah iku paling sithik diwaca kaping kalih kata. Wonten sing matur sedinten dalam 1 hari 1 malam Fatihah tenggene salat minimal diwaca ping 17. Iku minimal. Terus tenggene salat niku minimal diwaca ping kalih. Artinipun salat ingkang rakaate paling sekedhik menika salat subuh. Salate kalih rakaat dadi minimal diwaos ping kalih dalam semua salat. Ning dalam 1 hari minimal surat Fatihah menika diwaos kaping 17. Saéngga wonten ingkang nyebataken bilih Al-Qur'an menika sab'ul masani. Sekabehane pengalembana iku namung kagungane Allah Ta'ala. Dheweke kang mengirani lan nguasani ngalam kabeh. Ora ana makhluk kang anduweni pengalem Gusti Allah Ta'ala. Ora ana makhluk kang anduweni pengalem. Gusti Allah Ta'ala iku persipatan welas asih marang sekabehane makhluk, luwih-luwih marang menungso kang wis nyata diparingi nikmat wujud, diparingi nikmat wujud kanthi akal lan anggawuta badan kang sempurna lan nikmat-nikmat liyane maneh kang gedhe-gedhe lan kang lembut-lembut. Nah iki maknane alhamdulillah
saged ditapi ya saged lah kudune wong biyen wis tau ngaji dene kok sekile gateke rada nemen empere biyen le ngaji ora pati niat empere lho maksude kula diceritani Mbah Kaum mangsa naik ngaji malah mutan nang isor beduk ngono kuwi barang mangsane lek tauhid nerake ora dibakeke malah guyon dhewek mangkat keri bali dhisik asline iki meh sedaya wong-wonge iki gadah sedanten cuma yen kadang biyen ra ngateke sekira sinau arep sinau kitake ilang asline pun ini tinggal kita sama-sama mengulang. Alhamdulillahirabbil alamin saayat meneh. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmani kang maha welas ar-Rahim tur kang maha asih. Nah, sami kula kepengen nggih nate matur bilih Ar-Rahmani pun Gusti Allah moga welas asihipun Gusti Allah ingkang sifat Ar-Rahman menika Gusti Allah melasi tresnani dhateng menungso nesnani dhateng sedaya makhlukipun niku teng alam dunya wonten sing ngendikake Gusti Allah misalnya seluruh rasa rahmat, seluruh kasih sayang teng alam donya niki misalnya diangka dadi 100%. Niku kasih sayang sing dititipke teng alam donya niku cuma 1%. Lek apa? Lek sanget seneng karo Lekna. Pak Kaum seneng karo Mbah Bayang anu Bugayan. Niku kan rasa cinta. Seluruh rasa cinta yang ada di bumi Kang Ipin sayang karo anake kan rasa kasih sayang nganti tekan wedhus karo tempe petik karo utuk do sayang apa mboten niku seluruh rasa sayang yang ada di bumi baik itu dari bojo lanang karo bojo wadon, bapak karo anak, mbok karo anak, niku dikumpulke cuma 1%. Dibanding dengan 99% niku rasa sayange tresnane Gusti Allah maring sedaya makhluk. Ngono. Karena nek Gusti Allah pas sayang, pas seneng karo makhluke tanpa sebab yo sak sayang-sayangi Pak RT karo Riza yo kaya-kayane karo keblok. Padahal yo kesu banget kadang. Ngoten. Niku rasa sayang antara menungso karo menungso. Seluruh rasa sayang nang alam donya niki baik menika sing menungso utawa kewan niku karo Gusti Allah bandingane adi 1%. 1% dibagi wong sak alam donya, dibagi makhluk sak alam donya sing 99 niku rasa sayange Gusti Allah kalih sedaya makhlukipun Gusti Allah. Jadi jenengan kira-kira yo iso kira-kira dhewe lah. Gusti Allah ki opek karo menungso, sayang karo menungso, sepira gedene. Nisbah seprana seprene sembahyang lan tau, poso lan tau, seprandene yo duwite akeh. Enggak padahal kita rada meri, nang poso kangelan kae sing ora poso tetep dilalah rezekine lancar. Mboten sameri. Wong pancen niku rasa sayange Gusti Allah. Terserah Gusti Allah. Yo nek angen-angene jenengan kan kira-kira endi ana kancane sing gelem taat karo nyong ya tak apiki njaluk utang tak utangi. Nek kira-kira kancane mencicil karo nyong medhek-medheke uga, nawane uduge uga. Ngono. Niku rasa sayange menungso karo menungso. Nek Gusti Allah mboten. Wae mbuh kesu ya luweh. Mboten namung diperintah ra manut, nantang karo Gusti Allah sing dinaik kasih sayang. Raja Fir'aun terus sinten niku wis kabeh sing sangar-sangar niku nyatane wis ditresnani karo Gusti Allah.
Karena silakan kalau baca nanti kita masuk nanti dan Allahumma fi ila qamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.